Nugroho iki. Ora prayoga nek kowe ngresula. Bungah susah bejo cilaka sugih miskin ala becik wis dadi garising sing kuwasa. Nek lagi ala, nek lagi susah aja ngresula. Nek lagi becik, nek lagi bungah aja kurang atur panuwun. Kuwi wajibe wong urip ning alam padang. Nek lagi rekoso sithik kowe ngresula, nek bungah sithik kowe lali kowe ngucap syukur kaya ngono kok uripmu arep ketrima.